Viral seorang bocah merengek ke abangnya minta dibelikan motor CB agar bisa main sama temannya. Baru-baru ini viral video seorang bocah menangis sampai merengek-rengek minta dibelikan motor GL atau CB. Tukakno. Apa toh apa? Tukakno. Tukakno apa? Tukakno motor. Tembo ya. Tukakno motor GL apa CB nono ya ya. Di mana bocah tersebut meminta dibelikan motor ke abangnya. Namun abangnya berkata ke adiknya untuk bersabar karena dia belum punya uang. Tapi lagi-lagi adiknya itu tetap merengek ke abangnya memaksa dibelikan motor CB atau GL agar dia bisa main dan ngumpul bareng temannya yang lain. Jaluk mantari ra ngono bro kon sampe ngawur iki. Lah terus kok kon piye lah? Ya sabar sik, mesami kok. Lah wong kuwi bergawe sing duwe opo ya? Lah kuwi bergawe ngomongi ra kasil mau ngopo. Ora kasil lho sing merga aku kok utang-utang dhewe. Salam pombek ngopo, nukokno kowe CB ya. Samo enak men kowe. Rekoso sik. Ngosok aku sing rekoso sing enak kowe. Ya ya lah wong kowe masuk. Kok masuk kowe masih piye? Kowe wis gedhe, Bro. Wis matok ape mergawe, mosok jek kok cah cilik ae. Ape Buya? Ape Buya? Wong pengenku saiki kok ae. Saiki mesam ning ndi nek golek? Tak rasa. Oh, senani ra. Ya nek getekan kae lah kok malah. Wah, aku pengen tenan yo kok malah. Pengen tenan ning ndek dhuwit ora kowe. Ora dhuwit. Ya yo opo sing mbek pengini. Nang kuwe kuwi tukokno. Kok nukokno aku piye maksudmu? Tukokno. Sekolam lo, sekolam mijek suwe bro. Dari sopo ki. Ora apa-apa nglesot sik wong kehidupan kok mesem kok gampang kok piye golek dhuwit iki. Wis lambuhe entek suwek kabeh ngono kae lho. Nek dedel kabeh yo. Cak ora utek blas. Niki piye jajal iki? Iki lho, jiwane mek piye? HP kon RAM teru, kon RAM telu yo malah milih RAM loro. Sing cengah sapa jajal di mbuk jangka panjang malah. Aku pengen montor, motor CB po GL. Eh HP saiki montor, sok ndek apa? Montor kok montor. Montor apa? CB lagi GL. Oh, sopo nek gak GL sih. Ya ne piye? Ya wes ana tiger, Mas. Tiger. Lha kok saya larang. Ya wes goblok iki rang otak kowe. Cetek cacat. Aku pengen yo. Pengen nih mbok sabar le. Pengen kok iso langsung mosok langsung enek ngono, cling ning ngarepem. Mas iklan rokok 76 mbok piye? Ku beri satu permintaan, roro enek. Goblok iku. Jangan ninya.